aku iso dadi bupati. Ya. Mergo bupati ana ing Kadipaten Medion Rangamurti. Iki tak tantang Gelut, Pak. Ngono. Tak tantang Gelut, bareng Gelut karo aku kalah. Wonge kalah. Wonge kalah. Kadipaten Medion Komplang, aku sing dadi bupati. Kowe iki dadi bupati Medion. Dadi bupati Medion. Ya bae bupati iki. Jebule kowe kok matoh, bupati kok bocah Gelut kowe iso menang eno. Mula keng sapa kuwi, Pak? Iya. Sakwise aku dadi bupati, Ya. jenengku ora Cendana meneh. Iku Mergo Cendana ki jenenge elek, jenenge bocah. elek bupati yang jenenge Cendana. Alah. Nah, aku dadi bupati Ya. nganggo jeneng Banteng Medion. Ganteng Medion. Banteng Medion. Ganteng sing sumune Sing suwe papang ae. Ya. Woi, matoh. Ah, ngono wong wani macam-macam takon nunggar anakku. Iya. Oh, duwe anak bupati. Yo, yo. Jenenge Banteng Medion. Iya. Lho, Bapak, jenenge kok mung Kromo. Aduh. Alah. Ora imbang blas. Ah, jenenge elek iku, Pak. Wanake Ganteng Medion kok pakane kok. Nah, Aku genti atau kalau ganti jeneng. sing apik? Nah, aku nganggo jeneng Banteng Medion. Iya. Bapak tak wenehi jeneng Wedhus Medion. Wedhus Medion. Wis bener iku. Ya wis, Anake Ganteng Medion. bapak Wedhus Medion. Iya, Pak. Aja Wedhus Medion. Banjur apa? Curut Medion. Ngono ae kok nesu. Ya bungaku ngipi apa aku? Pak, sakwise kowe ngerti yen anakku saiki dadi bupati ning Kadipaten Medion. Ya, Rasane bapak piye? walah seneng nganggo banget. Ibarate kaya wong ngipi. Ya. Ora kanyono-nyono, yen nalika semono aku lunga meguru, mulih saiki aku dadi bupati. Pak, nggonku mulih sepisan. Pancen aku sengaja aweh kabar karo bapak. Iya. Sing kaping 7, mergo aku bupati wong sing sugih. Ya. Aku bakal nyeneng-nyenengake kalian bapak lan sing